Mohon nyerimpet. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi wilujeng enjing Mas Gareng Dik Bagong. Pagi, Truk. Pagi Mas Petruk. Alhamdulillah. Punika sampun meh jam kalih manut jam kula. Lah iya. Iki sowan marak mangarsa mapan ana ing Dusun Boto, Desa Sidomulyo, Kecamatan Wates, Kadipaten Kediri. Nderek memuji mugi-mugi keluarga besar ingkang lenggah mapan wonten ing UD Jayamulya khususe keluarga besaripun nuwun inggih menika Ibu Hajah Kasih kalian Bapak Sunardi tansah pinaringan ayem tentrem sehat wal afiat, tansah pinaringan maju sukses ingkang dados usaha-usahanipun becik menika dados sektor pertanianipun wonten ing tebu. Iya. Uga armadane saya maju, saya akeh. Lah iya, Truk. Iki uga sadurunge ngaturake tetembangan kang maneka warna kang sarta geguyonan kang akeh, ya ta? Iki uga pesan positif awake dhewe selaku dadi seniman uga wajib ngaturake pesan-pesan positif ya kuwi iki wis nyedaki pilkada. Ya ta, sesuk wis hari tenang nganti tanggal 17. Bedaning pilihan aja nganti dadi gendro, bedaning pilihan aja nganti ndadekake gegeran. Oh ngono, beda pilihan kuwi 5 taun sepisan kuwi wis lumrah. Ning yen seduluran tetanggan, kuwi selawase. Dadi kuwi luwih mentingake seduluran tinimbang bedaning pilihan. Terus sendika ngestake dawuh. Lah iya pancen kaya mengkono. Janjane sesuk kuwi ana campur sari ning gandeng sesuk wis masuk hari tenang. Campur sari kang mapan ning UD. Nggih punika UD Jayamulya di majokne kala wingi Mas Gareng. Ayo, ya, ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Ngaturke gareng wayang wong. Lah iya. Yen minggah ana ing pepanggungan, salam-salam sapa-sapa para pamirsa sutresna budaya penggemar wayang kulit becik ingkang tak sinenggani wonten ing lokasi, becik ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Ya. Monggo Pak D Gareng Semarang mriki katuran minggah wonten ing pepanggungan. Waduh. Wis gasik men. Aku lho tertib kok, Mas. Aku arep buka celuk lho kok. Wis rasa diceluk, wis krungu kok diceluk. Oh iya nggih. Aku tertib kok. Sampun dahar, sampun istirahat, sampun leren Pak D. Pun pengestune niki banyu mili suguhane. Alhamdulillah. Ya aja nganggo tembung pangestune to, wong kula niki tesih sak anak panjenengan kok pangestu. Apa pengestu iki kudu wong tuwa nyang anak. Lho, mboten ngaten ta? Wong tuwa ki ya butuh pengestune anak supaya nyambut gaene kepenak. Ya. Ngaten nggih. Doa seorang jare doa ki sing paling apik doa anak. Tuh nggih doa anak lanang sing saleh tumrap wong tuwa. Ya ora anake saleh tok, ya anake tejo, anake kaca. Ora saleh. Kok ya ene serikalan. Wah, penontonnya masih luar biasa nggih Pak D. Penontonnya uang kok Mas luar biasa piye to? Lagi penontonnya banyak Nasian. Uang kok banyak. Maksudnya penontonnya banyak. Uang. Ngono banyak nonton wayang ngopo? Beda toh? Beda. Penontonnya tidak sedikit. Wah.
Ki ya lawas ki. Aku nyambut gawe konsentrasiku buyar. Loh, kok buyar pripun? Perkara nonton filme Pate Grandul iki lho. Aku mau bar tuku film kaya ngono. Oh sik ta, wong kerja niku kudune fokus karo nyambut gawene kok ya tesih. Lah ya wong mirsani film jenenge karman jenenge seneng ki ora iso di nganu apa dirubah wong iki seneng aku ya film-film ngene iki mau aku wis tuku sing kuning-kuning. Film. Film rumasamu kuning apa? Menika masih kita bertemu ning Paret Songo dalam rangkaian tasyakuran Pak D. Garis bawahi bab pemilu. Nggih. Jadi kalau kita menerjemahkan pemilu itu penting bagi sebuah pesta demokrasi. Ya. Milihlah menurut hati nuranimu, jangan terpengaruh oleh orang lain. Ya. Lu lupakan perbedaan, kembali bersatu demi kemajuan Indonesia. Leres. Ingatlah. Sampean tetangga aja congkrah, aja bubrah. Nggih. Mangeling-eling. Mengke nenten napa-napa tumrap panjenengan sing ngewangi dudu sing sampean pilih. Sing ngewangi nggih tangga teparo niki. Ngaten kula karo tangga teparo tetep bersatu walaupun berbeda pilihan. Amin. Dadi niki nak usume panas-panasan to Pak D. Nggih ta? Ngedaki coblosan mereka. Wih, maido kono nyacat kene. Kamangka nek sing dijago niku dadi urung karuan, niku sing jago niku dadi entuk jabatan niku urung karuan. Marilah kita berpikir secara dewasa. Leres. Iya. Ngoten mawon. Sing tani tetep tani. Nggih. Sing penting Indonesia tetap kondusif. Ya, betul. Nah, menika apa? Mboten kula seneng kula pun entuk pituture Pak napa? Mbah Kasih. Oh, Mbah Kasih, Mbak Putri nggih. Mas Gareng, pekerjaan apapun sekecil apapun tekuninlah. Nggih. Walaupun tidak membuat kamu kaya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Ngaten nggih. Dadi wong sugih niku mboten perkara banyak harta. Sugih niku nggih warna-warna, Mas. Sugih sedulur. Nggih to, sugih napa to nggih? Kesehatan. Kesehatan. Kula geri pokoke wis aku wis sing penting sehat, selamat. Amin. Muga-muga ya ketularan karo Mbah Haji Kasih. Mbah Kasih niku apa panjang umure niku lho. Amin. Nggih ta? Panjang umure niku. 85 kok isih etes. Luar biasa. Isih etes, isih iso gojek. Wah sore nggih jagongan. Mungkin dolano rene esuk ben tak tanggap neh. Ngono kuwi. Nggih, Mbah kowe. Nggih, pun manut wong sawape wong tuwa penting. Amin. Nggon aku ku lho umur 55 iki wis awake keklek. Utang terus. Niku 55. Nggih. Mula kuwi muga-muga ade ketularan niku. Sehate, panjang umure, nggih, arep awet. Nggih. Dadi gampang kok, Mas. Pripun? Wong kepengin panjang umur niku gampang. Napa wonten resepe, Pak D? Kula dikandani anak kula. Wong urip niku supaya mboten lara, lara-laranen. Sing penting pikiran, ati seneng. Oh, niki kaya panjenengane Mbah Kasih niki, ati lan pikirane selalu senang. Ki ambak nggur sepele ning ongel lho nglakonine, Pak D. Nggih. Lah mula belajar dari sekarang. Mula kula niku nggih alhamdulillah mboten diparingi lara-lara sing nemen-nemen mboten. Gula mboten nggih. Lah kula niku malah kurang gula. Darah nggih. Darah kula malah mondo-mondo. Oh iya. Darah mondo iki wedang. Lah itekno. Nggih wis bakule seneng-seneng. Nggih, gliak-gliak. Syukuran dereke syukuran. Siap. Ya, iki mau pamundutane ketoke isih akeh banget. Mula aja kakean. Wau layange pundi nggih? Ndi mau? Wah, lah niku nggih. Aja kakean wicara mudak ora wicaksana. Lah, leres. Ayo, sapa sing nyanyi? Ya, niku napa wau? Sing wis diaturi. Oh, oke, niki gubuk asmara pun.
Perahu layar sampun. Kembang tebu. Mengke niku musik niku, mengke. Oh, nggih. Kanggo terakhir. Terus Gelang kalung, kembang kangen, Sri Uning, kelinci ucul sampun, tape gunung sampun, rujak jeruk sampun. Kok sampun kabeh urung aja. Jadi diwaca sampun kabeh. Urung Sri Uning dereng. Ora mbok kandhani kok aku wong tuwa ya lalen kok. Iya. Woi, sik bagus apa sik nembang? Sri Uning nggih. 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 Sri Uning karemu, Sri Jebo karemu, Sri Gumoh karemu. Nggih. Anu karben dibawani kalih penggirong. Oh, nggih. Kalih Pak Degareng ben radi ambekan riyin. Weh, Rarjo iki. Ya. Sinten? Sing girong. Mas Heru kok Raharjo. Heru Raharjo. Oh iya. Heru Raharjo. Ora kenal kok maidu. Heru Linanta Pak De niku. Oh. Niku wau jenengan perang nggih jejer kali niku pas kula perangan. Nggih. Nggih. Nggih mau bengak-bengok tok bocah. Kaya njaluk ora dikeki wae. Monggo Mas Heru, napa Sri Uning riyin nggih monggo napa lintune jenengan bawani merdeka mawon ku pembukaan. Nggih panyuwunan mawon. Oh nggih, siap. Selindro. Putri Kangsu Lestieng warani Sri Huning Mastika Tuban. Punika taksih 2.700 pasang mata ingkang taksih mirsani Pak De. Luar biasa. Sing nonton wayang, kula mboten nonton wayang, nonton akike bacan. Akike sinten? Niku sing Kaya mata. masa awak sakmono gedene ketutup karo ali-ali tok. Ya, lanjut. Labuh tresna prapteng Kodile. Layo. Sik to, nyambut gawe kok iso. Aku kaget caloro iki saka ngendi? Ayo, Kocone mbut gawe kok do nguyuh. Ayo. Kondi wong loro kuwi ayo. Kondi. Kok wong loro kok runtang-runtung bar bendane jarik munggah kondi wong loro kuwi. Ben apa? Nguyuh mung titip. Caloro nguyuh bareng cekel-cekelan betul. Jani ya. Kaget aku. Ayo deh, tutulno. Iya. Dek pranggung bojona goro bebila wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo Blitar senior dalang. Nganti saiki sik kepenak. Nggih. Aku nunggu bayangne Pak De. Napa? Zaman riyen kados Mbah Narto Sabdo sing para senior-senior kita nyiptakne lagu nganti saiki cek nguripi seniman pirang-pirang niku ganjarane mili terus lho. Lah niku amal jariah niku. Lah nggih kaya perahu layar ambak perahu layar niku. Lho, campur sari muni, tayub muni, mayangan metu perahu layar. Mula ki niki mong usul ditampa ki monggo mboten napa-napa. Ki ora ketang kepiye-kepiye bar nglakoke lagu kuwi kirim donga paling tidak Al-Fatihah buat almarhum. Nggih, menika. Nah niki apik-apike wong kuwi amal kok Mas. Leres.
Berarti wis nganggo wujud penghormatan kita. Nggih. Nah, Mas Heru sampun dipun bawani Sri Uning. Kula paringi kamardikan milih sindenipun sinten ingkang ngaturaken Sri Uning Mas Heru. Ayo, Le. Milih. Sing biasa apa sing nganggo glepung? Ya. Di, ayo pilih. Seleramu delok seleramu kok ngopo? Timbang anu meri loro-lorone Mbak Yola Mbak Wanda. Ya. Adil to. Kok sik tembomu kok timbang. Gak penane ya, Pak Ora kok timbang meri apa cah loro rebutan kowe ngono apa? Boten sami saene ngoten. Oh iya. Oh. Ayo berdiri Kula malah pelan. sing ngefan kalih niku kula. Oh, cah loro ki sae. Nggih. Apa ndang dibudalke? Pak Digaringi favorite iki lho, Wulan iki lho. Farmasi. Wulan dadari cahya dadari. Ayo berdiri. Berdua. Ayo. Berdua berdiri. Berdua ora bergedel, ayo. Nah, ayo. Nah, Melurus. Sinden cah iki saiki ayu-ayu tenan. Nggih, Lur. Tenan. Nek wayangan zaman riyen sinden menika di bawah panggung nggih, Pak De. Di bawah panggung menghadap ke kelir. Nggih. Dadi ora perlu macak, ora perlu ayu, Terus susuran ngoten niku nggih. susuran nglengo tempe gebus. Yo tetep macak kok. Wong niki sing sepuh mawon Bu Parsinem nggih sakniki macak kok nggih niku. Yune niku. Alise wis disulam kok. Tak wangi Bu pokoke. Boyo sangkatan ora. Wah, iki seangkatan ya. Iki mau Wanda wis. Kowe sapa jenengmu, Dok? Yolanda Pak De. Yolanda Sumarno. Yolanda Setepani. Ora ke cah di to, Dok? Kula saking Ponorogo Pak De. Ponorogo Yolanda. Ponorogo Simponi. Simponi. Ya sekolahmu ya ning Solo. Nggih, Oh ya neng isi pos semaki. ten isi. Oh. SMKI kok semaki. Digoleki nado yang cedak semaki. Nah iya, Ya, Sri Uning nggih Pak De. Mbuh. Lho. Sri Uning. Oh lagune terus ke Siluning. Oh. Bangken no dereng dijawahke kok niki wae. Aku ki Iya. jogetku wajib wis mbok tokke mau aku ora iso joget. Napa? Oh gonggominan kae. Gonggomin ora apa baleni meneh nggih. Ya, buka celuk Yolanda. Sri Uning Mustika Asik. Rega nyat ya nggawa rupa. Merga regane larang Pak Digaring Semarang. Garing build up yo jogetane yo nganggo pakem. Muni rega nggo rupa. Nggih. Aja terkecoh karo rupa lho. Lho piye? TikTok iki ketoke wuh.
Kok iso tekan TikTok iki lho. Kepethukno. Walah. Kulu-kulu. Ora mung TikTok nek kuwi aplikasine. Lah iya. Nengke foto ketok mayu ngono COD. Waduh. Oh, tibane karo aku ya padha terkecoh ya. Nggih, padha terkecoh. Ya, dilanjut. Katresnane wirat moya dinapine ning rara senadyan wekasan lira praten lena Hey. Yuk, ditelaske. Katresnane wirat moya dinapine ning rara senadyan wekasan lira lena Angger gara-gara Wis. arep suwukno lirik-lirikan. Ya goreng lirik tok ora ditabung. Iki sing diarani suwuk di atas kreasi iki ya iki. Kok iso di atas kreasi? Lah kabeh metu kabeh, Mas. Iki ngono dhewe-dhewe ya. Heeh, dadi suwuk kemrutuk. Kowe nonton wayang wae ya, Dok. Oh, Mbak Elisa. Lho kok lho samono gedene ra ketok to? Lho teseno maksude niki anu sik pembukaan sik nembe Mbak Elisa. Oh, mangga ketinggal to wong priyayi. Enake dadi wong wedok ngono lho metune keri. Nggih, kadang bareng. Monggo Mbak Elisa wilujeng enjing selamat pagi. Yo, ngono rungokne ya, Cah. Rungokne, Cah. Ngono jare sik suci. Maksudnya metune barang niku metu semangate, spirite menghibur para warga masyarakat ingkang dusun Boto. Kowe karo aku kuwi gaweane tukang ngomong. Dadi kowe aja dadi Jaya Enda. Jaya Enda. Selamat pagi wilujeng enjing. Pagi, Good Mas morning, Petro. good morning. Mas Bagong, selamat pagi. Wah, jan elok tenan penontonnya awet niki saking tresnane kalih panjenengan, Mas. Mboten namung kula nanging tresnane nggih kagem panjenengan Mbak Elisa kalian Mas kok Mas Pakde. Alhamdulillah lho, Pak. Saya isu, saya enom lho, Pakde. Ketoke saya esuk saya nglungsungi ya. Aku tunggale ula. Malah kelingan Mbak Elisa. Nggih. Pak, ini kena wonten poster itu wayangan dalu niki. Nggih. Fotone Pak di Semarang niku pertamane kleru. Loh, kletu. Kleru jadi pasangnya gareng sing pun Solo 3. Oh, Mas Angga.
Sing dipasangi gareng sing wis mati. Gareng Solo 3 Mas Gar Mas Angga. Aku ki terus sida nanggap aku apa ora iki. Lah mes sami nek pun macak oneng-oneng putih nak pun sami to. Nggih pancen nika tatahan lan sunggingan kula, Mas. Tur gareng sak Indonesia niku sing niru kula sing nembung nggih cah nika. Nggih. Sing nembung, Pak, kula kepengin dadi gareng. Ya le, kula tatah, kula sungging, kula saing ilmu ning mbok menawi Gusti Allah langkung tresna. 1 pesti, 2 jodoh, 3 wahyu, 4 derajat, 5 donya. Nek wonten aslanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Ra nggih ngoten. Nah, yen perkara berbicara masalah mati, kematian itu ibarat air hujan turun ke bumi. Air hujan turun ke bumi itu tanpa melihat kamu sudah membawa payung atau belum. Oh. Begitu bres, teles. Jadi siap tidak siap nek wis wancine nggih pun nggih. Nah, mula persiapkan diri kita sebelum hujan itu turun. Beras. Pripun Mbak Yu Elisa menyapa warga masyarakat di pagi hari ini? Nggih, wonten Masih semangat sampun dahar to? Sampun kula nyeraosaken nyoba peyek. Oh, peyek. Apa? Peyek. Piye? Kok piyek itu anak doro piyek. Nah, kene ngerti. Anak pite kutu, anak macan gogor, anak lutung kue. Apal aku. Sik dibaleni Pak De, pripun wau? Wis, Piyek. wis. Ada anak lutung tiba aku kok. Anu nembang Mbak Yu. Nggih nembang napa niki wong nggih wonten pamundutan Melati Renonce dari Boyolali. Oh nggih. Napa niki kula nderek mawon Pandalang sebagai sutradara saya yang ngikut. Sutradalang nggih. Sutradalang. Anu gelang kalung nggih. Gelang. Gelang kalung. Nggih. Siap. Ana bone ora to iki gelang kalung? Oh, Ana bawane apa mboten to iki Mbak Yu? Gelang kalung. Boten biasa. Kalung iku. Boten. Oh mboten. Ning dibawani to Mbak Yu? Saged misale sinom grandel. Grandel sinom selobok. Nggih. Mangga. Bawani. Apa isih ana to rokok grendel iki? Grandel kok grandel. Oh. Wajik, Pak De. Isih ana. Nek nganjuk jatahe kuwi. Oh, grendel ya. Wah, aku tak Apa ngerti. grandel itu apa di? Rokok merek grendel. Oh, rokok. Iya. Memanisme hanggu jiwa kurang merintih. Oh, itu harusnya merin. Rada digawe ngenes. Memanismu hangu jiwa. Saya kaya wong semaput ngono malah saya alon. Pendramaan. Penjiwaan. Jiwane wis mlebu suarane ilang. Kendekan napas. Aku iki wis sarjana apa sartaja. Oh, pon S2. Loh, mboten. Oh, kalau udah sarjana tuh belum tentu pengalamannya tuh sebanyak Pade. Tadi arep sekolah dhuwur ning nek ra duwe pengalaman padha wae. Betul. Ya la gleleng rang. Ya mongke yo. Iki pengalaman. Wong kang ngedunake pinter lah ya koyo aku. Iya. Terus Gawe rucite gale munduta romi. Gimana Pak De? napa Pak De? Penekananmu sing salah. Kok pendengaran salah piye to? Bener to Rukmi, bener Rukmi. Saksi telinga banyak. Pendekanannya salah. Nek iso nggelar iso gulung lho, ngajari lho.
mi. Bener ta Rokmi? Rokmi. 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 Semalah Rokmi. Malah saya cetha iki. Rokmi. Jane arep tak kandhake R U K. R U K. Rok Rukmi. mi. Wis saunimu wis. Iya kok aku takon tenan lho Pak Dek. Wis mumet dhewe Pak De. Aku malah tak cethake iki. Malah diejak. Tak lanjut apa paleni Rokmine. Lanjut. Pisan kowe ku arep kena. Aku pisane cukup kok. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak prau Lumampah. nah gitu dong dari tadi tak tunggu-tunggu loh ini duetnya Oh, anu. Kurang responsif. Lah aku kan soalnya kaya nek beda sih kan beda nek karo Birgita ngono langsung cepet apa karo Mbak Igel ngono langsung tek ngono apa karo ya langsung tek gitu Oh, kowe. delok-delok wonge ketok responnya tuh emang beda kan boten seperti bedekane Mbak Elisa. Mas Akbar itu apa tadi? Introvert. Nah, introvert yo Ora yo pade mergo dheweke memang apa iki? lah yo. Aku arep dadi sengkuni kok. Gareng apa segone? coreane ganti loh pade Berarti meleren macak. Aku wis tuwa nyawang apa iki? Judek aku. Nah, iya. ayo coba Mas Akbar ya Lumampah. lihat sini dong Oh iya. gitu sih anyar wis isu ayo Anyar. Benar kok anyar. Pripun sepinten? Ora saweti. Terus ki, paling yamin iki sing tukang komentar wis do turu. Malah rame-rame ini didelok kira kene iki. Lakoni ra muda kok, Pak De. Oh, malah yamin iki do melek. Iya. Yo paling nontone karo mendem. Santai wae. isu-isu kan tak yo gas wae Mas Akbar Gas wae yo. lumampah sakmono Lumampah sakmono. Terus lumampah. ayo kok dadi grogi sih Grogi aku, emang Pak De. biasa orang dewasa Pak De, lebih carane memikat beda grogi orang Ya, wedok gitu, Pak De. biasa kalau orang sering berganti itu grogi biasa. Lumampah tanpa welah. ing madyane jala nidi Temah gojing. Gonjeng. Oh, gonjeng Kan apa? gojeng. Gojing ini 5.000 kok ya. Coba bareng. Bareng ya. Wes, jenengan sepinten? Temah. Sik, aku. Temah pas ya. Pas. Ayo bareng 1, 2, 3. Temah. Wing aja ngrusak Mas Gareng. Ora pas lho. Ora pas lho larase iki lho. Gontem ki lho. Pindahke. Kalau. Lah Mbak Elisa, sepinten Mbak Yu? Temah. Ulok ya. Temah. Pas ya? Pas. 1, 2, 3. Temah. Lho. Jenengan ngrusak laras jenengan. Pak Dek. Wong iki ora ono bareng kok tak terokke. Sapa tadi? Aku ora ngerti. Beda Yuk zaman. bareng. 3, 4, yuk. Temah. Timbangane aku diarani kok. Timbangane diarani aku bengok. Ya, Sus, ya, bener lah, Sus. Sapa sapa? Iki sapa jenenge? Mbak Laras. Sapa diarani lho. Susi Loraras ya. 1, 2, 3. Tak Emang lapor gitu. lho. Ya, 1, 2, 3. Temah gonjeng hanggenjong ning pagulingan
Ora gelem delokke merem wae. Aku biasa karo merem. Gah aku gak mudeng ngono kuwi. Ya. Suara dinikmati karo merem. Lah nggih, leres. Oh. Gelang kalung Oke. bersama Mbak Raras Mbak. boleh ikut Mbak sekali, Raras. Kak? Belum nyanyi. Oke, Kak. berdua. Ya, ini. Ayo sayang. Ini- Ayo sayang. Biasanya aku sama kakaknya. Siapa? Nggih. Anting. Oh nggih. Kowe ki adine antek to? Walah. Kowe ki adine antek to? Nggih niki suweng. Nyapa demek-demek. Niki Mbak Raras niki idolane kanca-kanca Astabrata. Ya. Ora lho iki ngeloke ngapa demek-demek. Ibumu iki biyen tak demeki terus. Mengene dadine aku. Ah, wow. Ayo kene. Oh, alah. Jebul anak-anakku do kumpul ning kene. Ya, aja lali njaluk sangu ya. Nggih. Bapak. Sangat Bapak. Hah? Anak kowe ora tau tak sangoni kok. Iki berarti anake Sun Grandon ya? Sun Gondrong. Sungguh. Ya ada. Iya. Kowe ya sekolah ning isi apa ning ndi? Sudah tidak sekolah. Saya nggak sekolah kok. Alah, Cari uang aja. Heeh. Iya, pendidikan terakhir cuma SMP. Tutur, Mas. Koyo adegan sedih ya. Lah yo, lu ki ceritane karo mimpi-mimpi. Padha karo ning TV lho. Yang nama saya Mawar. Ya katanya ketutup ekonomi nggih, Mas. Tolong calling saya. Sampeyan di tengah, jenengan di tengah. Apa? Jenengan di tengah. Diapit widodari. Nah. Bidadari ngapit napa niki? Bathara guru PAUD. Pancuran Kapit Sendang. Betara guru PAUD. Pancuran kapit. Sendang. Pancurane ora tak mili pisan. Delongkas tak. mampet. Delongkas tak buruk. Maka gelang kalung dados berdua. Maki aku arep ngemake iki lho, laras iki. Ayo. Monggo, Mbak Ras. Kelang kalung sing tak tampa. Elingake jamane. Mas Akbar, kita masukin ke podang kuning aja ya. Sekalian. Podang kuning ya. Podang kuning. Sudah tadi. Oh, udah. Oh, Udah. ya. Oke. Lakoni yen rejeki ana sing maringi. Yuk, terakhir bareng ya. Yuk, terakhir. Yuk. Kelang-kelang dadi saksi, muga sliramu rasa kayitani. Wiwit donya nganti akhir, dawa bagus sing tak pikir-pikir. Terima kasih Mbak Raras, Mbak Raras. Iki- ya kualitas tenan kabeh sak keluarga. Amin. Keluarga seniman. Raras Keluarga Mat- seniman. Anting Raras Madya iki. Mpun supe sangune nggih kula tenggen. Oh, kowe njaluk sang aku to? Ngaku bapak kok. Lah dirasa jenengan dagelan larang. Lah iya kowe njaluk sang aku. Nggih. Bapakmu po? Iya lah jere aku anake meng. Matres. Mbak anu, Mbak Elisa. Oke. Mbak Elisa. Niki kaya ana WhatsApp to. Napa? Lho, aku tuku guyu aku. WhatsApp apa? Pesan dari Pesan apa? Yo ora penggemar. Iya. Sampeyan ora anu to. Kok ora menjaraki Mbak Elisa. Oh, Kan yo kula niki nembe perdana niki. Perdana neh ngono. Ora. Ora ya. Kowe omong awal sono. Enggak aku pertanyaan iki ora jaraki Mbak Elisa. Sing kudune jaraki iki. oh aku. Oh, ono. Oh, corone nek itu ande-ande lumot gitu aku jadi Apa? ande-ande lumot itu. Ade-ade lemot. Lemot, aku udah di kleting-kleting. Oh, wingi wis bir kita dan hah? Ating apa? Ande kleting-kleting. Oh, kowe dadi kletik-kletik. Itu kan ngungkah-ungkah ki. Enggak. Ya, wis sak karepmu. Iki lah. yuyu kangkange. Hah? Iki yuyu kangkange. Yuyu Kangkang.
Pantes kok kuwi. Sing ngelantari ke sono kan iki. Kok sing to iki jeneng ning jenis kelamine wis angel lho iki. Kok Kok jenis iso? kelamin? Yuyu kok kangkang iki. Iki lanang apa wedok? Wah. Lah ya tergantung lanang wedok e. Nah, Delok tergantung. kuwi ne kok yu. Yuyu ki wedok. Ya. Kangkang ki lanang. Oh iya. Masa Oh, halo. Arep yu apa Kang? Yuyu Kang. Oh, Kang iki lanang ngono to, Kang Yu lanang, wedok ngono to. Yu Lah iya no. Lagi nyantol Kuwi aku. tungkale ana yoan. Apa kuwi? Sing jenis kelamine angel. Apa kuwi? Ombak. Nah, jane arep om apa mbak? Oh, Mbak. Om lanang, mbak wedok. Jane lanang apa wedok padha karo yuyu Kangkang. Oh iya. Dulur nak sana. Pancen nganu, apa kata-kata iki sok-sok membingungkan. Betul. Saiki ra beda kaya Yu. praboting awak. Kuwi ana sing diulang. Kaya contoh paru-paru, Paru. kuku, Ya. unyeng-unyeng. Ning ana sing digagas diulang ning kowe ora mbok gagas. Napa niku? Usus, Kok ora digagas? us-us. Us. Kula diulang to. Kula Us. Wong ora gagas yen kuwi diulang. Iya. Macane mesti usus. Ning us-us kuwi. Dure ya pulang. Es. Ra. Mengarai lho. Matur nuwun ya, Ras. Salam ya. Salam. Sik kumpul bapak kowe. Ora. Mboten sampun rumah-rumah sendiri. Oh, mama dhewe ta? Nggih no. Bapakku rata mulai. Yen nek wis gedhe pancen wis omah-omah dhewe, Mbak Ras. Sak wajibe ngono kok bapakku ora tau. Ngoten to. Wis duwe bojo. Mpun nate. Ponate. Piye? Mpun nate. Wis tau duwe bojo? Mpun nate. Pon rencana malih napa ompot ya? Artine Sudah. rondo. Ya. Kan penak mboten dadak marahi to, Pak? Lah, Iki dudu sinden. Apa? Dudu sinden. Lah apa? lha apa? Cepretan tikus. Sinden Astabrata ada satu lagi yang belum berdiri, Mbak Enggak, Elisa, Sinden. Mbak Enggar. Ya. Mbak Enggar. Niki Bu Guru. Bu Nih. Guru. Oh, kuwi biyen tarian terkenal enggar-enggar. Enggar. Bu Guru. Mbak Guru Enggar. bahasa Jawa. Guru SMP niki. Guru SMA barang. SMA. Guru apa, Mbak? SMP. Guru apa? Bahasa Jawa. Oh, bahasa Jawa. J guru bahasa Jawa. Guru bahasa Jawa. Kembang Tebu jenenge. Kembang tebu jenenge. Nah. Kembang tebu jenenge sing kabur kanginan. Sing ning sawah grudo. Apa ya? Gileges ya. Oh, kaya Niki apa? Kembang Kenapa? tebu, kembang Oh tebu. nggih, wonten pamundutan nggih. Kembang tebu. Lah yo no mumpung disebut kok. Niki dandut to? Dandut Wah, niki Mas. gitu. Music. Ya. Kembang tebu ayo bu, bunge kacang ayo cangkol beli ayo letong sapi emplok. Budi ken. Suwi lho kuwi. Sawi. Milih endi reng? Lah. Nyapa kok wedi? Iki geblake lho. Ora. Ayo kembang tebu. Jane judulnya iki dalan anyar ya Mas Akbar. Pun niku. Iki padha karo sambal kemangi nek ngarani ngomong jangan asem. Oh, wegel aku. Padha karo lintang asmara nek ngarani pantoro. Wegel aku. Pantoro. Kata Wangsang Hyang barang ngono ya. Yo, kembang tebu racekno. Wah, ben ki botil nganggur. Sip. Lambine ireng-ireng. Jangan duduk dulu Mbak Enggar. Oke.
terakhir gue balik nih rasa gamelan. Oke. Gue terakhir lagu terakhir. Sini semua berdiri. Ayo. Yang dipimpin oleh Mbak Elisa. Gue penutup Mbak. Berdiri sama tinggi ya. Tibanya pedang kuning urung lali ya. Diprank. Lali ya. Bekas moro udang kuning kok meh podo Mas aku. Oh, penutupnya pedang kuning. Anu caping gunting. Caping kuning. Sidone pedang kuning apa caping kuning? Caping kuning. Caping gunung bablasne podang kuning. Langsung dimetle. Dangdut. Meleset-meleset. Kamis rontolen niku lho, Pak Dri. Diatur anu barisane. Yo. Sing Agak kesini nggak apa-apa nek, agak kesini. Kok kesini. Mbak Alisa di mana? Ya, aku di sini. Enggak di tengah? Hah? Enggak di tengah dong, tengah Oh, dong. tengah. Heeh. Siji loro telu. Nah, Papat gitu. lima. Nah. Oke, siap gerak. Oke, siap gerak. Yo, cangkemmu. Apa kuwi cangkemmu? Lencang ke muka. Oh, lencang ke muka. Ya. Nah, terus. Tegak gerak. Tegak gerak. Kilwo cuti. Apa kuwi? Sikil kiwa maju setiti. Ya. Ngentuti. Apa kuwi? Tengen ngentuti. Tengen ngetuti. Ngetuti. Nah, wis, yo. Siap. Kaji. Apa? Sikil angkat siji. Aja. Kaya kirek nguyuh. Oke. Anu, Caping gunung dulu apa podang kuning dulu? Caping gunung sik ya. Oke. Mengko bablaske podang kuning. Go Siap. penutup gara-gara. Yo, garapan sing gayang co. Ya. Hey! Sudah.
Elisa, Pak D Gareng. Dun. Mas. Sampun sawetawis anggenipun paring panglipur ingkang daku ndedonga dhateng UD Jayamulya. Mbak Elisa ndonga napa, Pak D Gareng ndonga napa sumangga. Mugi-mugi UD Jayamulya anjayeng bawana pinaringan berkah barokah sedaya lan saged sehat sedaya keluarga Jayamulya. Amin. Semanten ugi ndongaken kula UD Jayamulya nggih kejawi majeng karyawanipun makmur. Karyawan. Aku karyawan kok karya ayam lho. Aku rubon kopi. Ya pokoke makmur ora mung udene ning karyawane ya makmur. Amin ya rabbal alamin. Mbak Elisa, Pak D Gareng, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ya. Tuku tahu di Kediri regane piro saiki? Ya ora mesti tahune sapa sik. Kula ajeng nembang dandang gula. Oh, monggo. Menawi lepat nyuwun pangapura. Acir. Yo nutuk telakan yo. Sarta palawon uting ranu Tersing karsani Hong ilahing sekaring buwana langgeng Kakang Gunur Resi Narada ingkang sampun kundur wonten ing Kayangan Suralaya. Ah inggih ati karo sampun. Lah kok dadi menika ingkang lumarap wonten Kayangan Suralaya si Panenggak Werkudara si Panengah Janaka kalian sak kembaran Nakula Dalasadewa. Kamangka ingkang kula timbali ingkang sun piji mangayun wonten ing Kayangan Junggiri Sailaka Dede Werkudara Dede Janaka sanes sak kembaran Nakula kang saha sadewa nanging Ratu Ngendra Parahasta pun Puntadewa Kakang. Sumangga kula aturi wawan pangandikan piyambak kalian pun Panenggak si Werkudara Adi Guru. Titah Pujangkara Bimasena kenang apa kok sira kang lumarap ana Kayangan Junggiri Sailaka kamangka pun ulun ora butuh kelawan jeneng kita si Werkudara. Butuh ulun kelawan kakangira ya kuwi si Puntadewa utawa si Yudhistira. Wah, Bathara Guru, kenang apa aku sing makili senadyan sing dosa sing mbok anggep luput kuwi Kakang Puntadewa. Sing mbok anggep dosa kuwi mbarep kakangku nanging kenang apa kowe ora tumedhak dhewe ana ing negara Ngamarta kenang apa kowe ora tumuju dhewe ana ing negara Ngendra Parahasta ndadak wakilan Kakek Narada yen panjenengamu wakilan karo Kakek Narada
Barep kakangku Puntadewa sing makili adi-adine jagat Dewa Bathara. Niat langening kalangyan agar pandamun jar pong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng kegono dasare mongso ketiga iya jagat ayo dewa ya Bathara Werkudara Bathara Guru kepriye kalamun jeneng kita sakadang saadi-adimu sing makili kamangka Puntadewa ndak karepake kon munggah ana ing kayangan bakal nampa pidana awit duweni luput cacah ana loro ya kuwi wani gawe jeneng Puntadewa kang jenenge kang maknane punta kuwi linuwih dewa wis ngarani kang jlentrehe Puntadewa wani nepak mbun-bunane para Jawata rumangsa luwih tinimbang para Jawata dosa kang angka loro ya kuwi Puntadewa wanuh-wani agegelung-keling kamangka busana gelung-keling kuwi kang wenang nganggo mung para brahmana kang wis buntas kawruhe kang wis pepak ngilmune kamangka si Puntadewa kuwi dudu wujuding brahmana ning jejere dadi ratu kanthi dasar loro kuwi mau Puntadewa duweni dosa kang mahanani kayangan Suralaya kene ketaman gara-gara kagiri-kiri Puntadewa bakal sendal mayang manjing sajroning kawah Candradimuka kalamun diwakilake kelawan Werkudara Janaka kang sarta kembar apa jeneng kita bocah papat wani mlebu ing kawah Candradimuka ya kuwi sing tak enteni wit biyen lakuning lekas pelukit salinut ing witung katon kadereng hamomong kok jeneng kita Werkudara kendel wani mlebu sajroning kawah Candradimuka kamangka kawah Candradimuka kuwi papan paukuman papan pasiksan kanggo titah Madyapada kang nandhang dosa. Apa jeneng kita kuwagang nampani bebendune dewa kang wujud kawah Candradimuka Werkudara. Bathara Guru. Ana tetembungan Suradira jayaning Ratsuh Brasta tekaping ulah Darmastuti. Sing bener bakali jejer, sing salah bakali seleh. Yen pancen Werkudara Janaka Nakula Sadewa mapan ana ing panggonan kang kleru mesti wae Werkudara Janaka lan kembar bakal mati gosong ana sajroning kawah Candradimuka nanging kosok baline kalamun Werkudara Janaka lan kembar mapan gone bebener mapan ana gone kautaman senadyan manjing ana kawah Candradimuka pitung dina pitung bengi ora bakal ngobar marang ragane para Pandhawa bagus nantang perkara kuwi Werkudara Maradyagi manjinga
manjingoning kawah Candra Dimuka wong papat dina iki uga nampa pasiksan saka para Jawata. Ikra kang kala tumingal Pandhawa tata gati wisaya ngendriyak sasara marupa pawana bana margana samirana lan warayang bojleng-bojleng iblis laknat amuk unggung sura tamtoha ayo Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Musik iki ana buta sing gedhene sak gunung nganakan. Munggah ana ing kayangan Suralaya sapa kang dadi jenengmu buta Dewa Mrabuta keliyang kabur kanginan. Apa marmane jeneng kita Dewa Amral wani munggah ana ing kayangan Suralaya tanpa tata krama nilar marang Subasita. Bathara Guru, kowe sing dadi pimpinane para dewa kenang apa kok kowe adoh saka tembung adil? Werkudara Satria Jodipati Arjuna Satria Madukara Nakula Sadewa ora salah. Para Pandhawa ora luput kenang apa? Kenang apa kok siksa madyaning kawah Candra Timuka dewa padha bicak mripate. Dewa Amral, kalamun si Werkudara Janaka Nakula Sadewa nampa pasiksan madyaning kawah Candra Dimuka. Kenang apa kok kowe ngamuk kowe pernah apa karo para Pandhawa? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Ora gelem ngluwari para Pandhawa. Palakon kayangan tak gulung dina iki ketaman bledheke Bathara Guru kelakon mati gosong kowe. Mati ngadeg kowe Dewa Amral. Aku isih urip Bathara Guru. Weh!
Ana bata merah ingsun Prihatin was pagong midel tuhudahan tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Iwang Suswono mangadili nuwe payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing Praja Ndwaraka. Yayi Setyaki kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Amiji keng rayi kula pun Setyaki Singa Mulang Jaya. Triyari kawuri utawa telung dina kepungkur pun kakang ngimpi kang ora becik, ngimpi kang ora apik kalamun to negara Ngamarta ketekan banjir bandang. Yen manut para sarjana ingkang sujaning budi kalamun negara ketaman banjir bandang pangimpen mau pratandha kang bakal negara mau bakal nemahi bebendu negara mau bakal nampa pacoban saka Gusti kang akarya jagat. Lajeng kersa paduka njeng Koko Prabu kadosa pundi? Mangkene ya Dimas. Ana unen-unen Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarati kreta jaran sakusire. Kretane sajarane para Pandhawa kusire nata Ndwarpati Prabu Kresna. Selak ora negakake kaya ngapa to panandange para Pandhawa yen iki mengko ana bebendu ana pacoban kang tinampa kang sinandang kang sarta sinanding marang adi-adiku para Pandhawa. Mula ayo lono lumaku numpak kreta Kyai Jaladara lumarep ana ing negara Ngamarta nyambangi kadang para Pandhawa. Lho kae sapa Setyaki? Kresna Narapati duwe Nareswara Kresna menawi mboten sisip ing pamawas menika Koko Prabu Mandura ingkang kepareng rawuh wonten ing Praja Ndwarawati sembah pangabekti kula konjodo Koko Prabu perkara bagi binage ketemu Mburi Kresna. Merga ana sing luwih wigati kedrawasan Kresna, kedrawasan lho.
Kok saged kedrawasan menika kanthi dasar menapa kanthi wewaton menapa Duka Prabu? Ngene. Sekawit aku tetinjo marang negara Ngamarta kepengin tilik kayuwanane kadang para Pandhawa nanging Kresna. Bareng tekan negara Ngendraprasta, tinemune jebul kadang para Pandhawa murca kang tanpa wangenan ilang saka praja. Sailange para Pandhawa kedadak pranakan Pandhawa. Ngawuningane ana buta kang gedhene sak gunung anakan. Buta mau ngaku jenenge Dewa Amral. Buta mau ngaku para Pandhawa wis mati diuntal karo buta sing jenenge Dewa Amral kuwi mau Kresna iki piye? Lamun sira tritah dadi wong agung aja sira gunggung diri punika Hyang Pramesti guru ingkang kepareng rawuh tumedhak wonten ing Praja Ndwarawati kados pundi dhupu kulun kang titah pujangkara pun Kresna arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda-sabdanipun panguwas tunggal kayangan Suralaya bong ilahing sekaring bawana langgeng Kresna aku marak ana ing negara Ndwarawati mung njaluk senjata pitulungan njaluk tombak kenceng jarene akeh sing ngandharake kalamun Kresna kuwi titising Bathara Wisnu panjilmaning Hyang Suman dewaning kabagyan dewaning katentreman tentremna kahanan Suralaya. Ing ripalungguhan iki kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Merga pangamuke buta kang jenenge Dewa Amral ngamuk punggung kayangan digawe ontran-ontran. Para dewa ora ana sing bisa nandingi kasektene Dewa Amral. Kalamun ora ana pitulungane Ratu Ndwarawati kang dadi titise Wisnu tak kira kayangan Suralaya iki mengko mesti bakal lebur tanpa dadi Kresna. Kuwatir semene sawetawis. Kasiran toya windu marujuk katon semi wala dalayu jagat ya dewa ya Bathara Yayi Ndwarawati mbledhos dadi buta Kala Kesawa jeneng oh iya Detya Kala Kesawa pancen bener. Lah kok Yayi Memba dadi buta kang gedhene sak gunung anakan? Menawi Dewa Amral mboten kula tandingi jagat niki mengki mesti badhe remuk remput dadi rempun. Wis wani nguntal kadang Pandhawa, wis wani mangan para Pandhawa. Lah kok gawe geger ana kayangan Dewa Amral musuhe Kala Kesawa. Maju tak keplok iso kadohan Yayi.
Kowe sapa? Aku Kala Kesawa. Kowe wani nguntal kadang para Pandhawa lan wani gawe geger kayangan Suralaya apa apamu? Kayangan kelakon mbok gulung. Kalamun bisa nandingi kridane Kala Kesawa. Wah. Kowe gelut karo aku ibarate bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule melu tatas, maknane piye? Maknane kowe aja mung nyawang aku kanthi tata lair ning sawangen Dewamral kanthi netra pramana jati. Sapa sejatine Dewamral? Yayi. Maaf yo, Dik. Maaf. Kakak ndak tahu. Iya. Kae wis ngumandang ketok, Wah. Wis ora usah kakean gunem tanpa guna. Yayi Bimasena, Yayi Janaka kembar ditemplungke ana kawah Candra Dimuka. Wah, dewa mlinger kiblat ayo diamuk wong loro, Yayi. Ayangan gawe geger. Kowe wis wani mati, kula sampun samapta ing gati kembar piye. Kula sampun sawega ing diri. Kula ugi mekaten Kakang Mas hayo nyemplung kawah Candra Dimuka ing tata lair awake dhewe. Ing tata lair awake dhewe nampa pasiksan nanging sejatine awake dhewe bocah papat nyelametke. Sudarmane awake dhewe Bapa Pandhu, Kang Sarta, Ibu Madrim kang siniksa ning kawah Candra Dimuka. Wah, Pandhu bapakku, Madrim ibuku, aku nyusul kuwi. Sampun.
Bathara Guru mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Kakang Semar aku njaluk senjata pitulungan njaluk tombak kenceng. Ana ing kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Ana buta loro ngamuk punggung Suratamtaha. Kakang aku njaluk pengayoman Kakang. Kowe aja mung njaluk tulung ning kowe kudu iso ngilo karo githokmu. Kowe ngukum bendaraku Werkudara, kowe ngukum bendaraku Raden Janaka, bendaraku Nakula Sadewa manjing ning Kawah Candra Dimuka kamangka. Bendara-bendaraku para Pandhawa kae ibarate ana tetembungan anak lanang sing soleh, anak anu ngandhita bisa mikul dhuwur mendem jerasmane wong tuwa sing tansah ndongake kasuwargan tumrap wong tuane. Guru, iki wis titi kala mangsane bendaraku Prabu Pandulan Dewi Madrim keentas saka enduting neraka jahanam munggah ana ing kasuwargan Tundasanga. Yen Bathara Guru ora ngunggahke swarga si Pandulan Madrim, tak kira buta loro kuwi mau ora bakal eren nanggone gawe kisruh ning kayangan Suralaya. Aku njaluk pamit tak swargake tak entasi Pandulan Madrim Kakang. Jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari Kanja Jimatira prapteng Surakarta Nagri Jimatira uang kertas kantining urip iki anakku Werkudara kang sumusul ana ing madyaning Kawah Candra Dimuka. Wah, Pandhu bapakku, Madrim ibuku kaya sinamber gelap rasaning batinku nalika aku nyawang kowe ning Kawah Candra Dimuka. Werkudara Janaka Nakula Sadewa, bapakmu nadyan ing tata lair manjing ana ing Kawah Pasiksan, nanging sejatine aku ora krasa panas, aku ora krasa lara krana kowe wis bisa ndongake marang nasibe wong tuamu. Pun Rama nyawang nalikaning para Pandhawa ndonga ana sajroning sanggar palanggatan, dongamu tembus ing langit mahanani geni Candra Dimuka iki ora krasa panas Werkudara. Kelawan Madrim
Pustiti kala mangsane jeneng kita pundhat anggon mapan ning kawah pasiksan munggah ana ing sajroning swarga tundha sanga. Para Pandhawa, mentasa saka kawah pasiksan iki Sudarmamus manjing ana ing kaswargan sejati. Bantunen kayangan Suralaya pangamuking buta loro yen ora saka krida tandange para Pandhawa tak kira kayangan iki bakal ludes keles Pandhawa. Dalah. Wis cilik kok iso ngereng. Aku ora krasa nek wis mengkeret ya. Iki ya ngono. Kok gethingan. Sena wis mentas saka kawah pasiksan wis. Wah, Punta Dewa kakangku Jliteng Kresna wis pundhat kewajibane awake dhewe dadi anak sing saleh. Bapa Pandhu Ibu Madri wis diunggahake ana ing kaswargan Tundha Sanga awit saka pandungane awake dhewe nalika ning sanggar palanggatan negara Indraprastha. Padha syukur bagi sewu Werkudara. Semar sing ruwet wis sudar sing meteng wis kelakon padang tetrawangan Kyai. Ah nggih. Pancen sedaya menika saged kinarya kaca benggala. Awit lelakon Seratri menika kenging damel prasimbol utawi pralambang. Suwarga nerakane wong tuwa niku manggen dhateng tingkah lakune anak.